Sendang matur nuwun. Nah, katuran jumeneng Mbak Diah Sekar bersama Wande Budaya Bajing Loncat. Aku sing nyanyi sampean sing joget ya Mas Soka. Ngono. Wah iya, bajing loncat, kene sing nyanyi kene sing bajing loncat. Ndak penak. Pas Bajing iki artinya iki konotasinya kemana-mana ngono lho. Lah nyapa to Mas? Lah sing bajing aku. Ya ora apa-apa to Mas, kan kalau olahraga ya dibagi dua. Tapi kan aku bajing atimu wong Ayu. Usah. Usah. Aku moh gitu. Ya wis. Ndak oleh kok. Bajing loncat, kaas tanah, aduh hiu, habi lambat, terus sendang di hanggalana. Nah iki lho temu gandenge to. Woi. Yuk.
loncat. Nggih. Mbak Diah Sekar ning room featuring Mas Bagus Kian Santang. Kian Santang. Iya ta Mas? Iya kaya Kian Rene Santang. numpak jaran. Heeh. Lha kuwi jarane cencang ning ngarepan gitu. Nang kite piye to? Heeh. Raden Kian Santang. Matur nggih manuwun. Oh niki sampun. Sampun Mbak Oh, Diah. iya. Nggih, setunggal tembang bajing loncat kalau wau giminangkani pamundutan saking Mbah Yanto. Sesarengan Wande Budaya ugi SC Audio. Bersama Raden Kian Santang. Nggih, kalau wau ugi wonten pamundutan saking sesepuh Mbaran menika Podang Kuning. Siap panggah diladeni. Podang Kuning Mas monggo niki Mbak Estu katuran jumeneng minangkani pamundutan saking sesepuh pidi sepuh Mbaran menika tembangipun gendingipun Podang Kuning stase sesarengan Wande Budaya ugi SC Audio monggo. Matur nuwun kanca-kanca pelosok digital, Mas Bardolo, Kang Mirin, Sugeng Tindak, hati-hati di jalan, selamat sampai tujuan, matur nuwun rawuhipun. Sehat selalu, berkah barokah rezeki melimpah.
Sesepuh, bini sepuh dusun Baran. Oke, siap. Sudah diaturkan Mas Sampun Oka. diaturke. Ada susulan. Susulane Oke. menika saking Mbah Putih. Pamundutanipun Joko Bandung. Joko Badong. Joko Hah? napa Joko nih? Bandung toh Joko maksudnya? Joko Badong. Aku kok mumet. Lagune Kang pripun menika Mbah Kung? Sing pripun? Joko Bandung. Roro Jonggrang to, Pak? Ya Gus, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Pak. Ya Allah, Ya ya Allah, Allah. aku tekan kiamat ya ora Joko ngerti. Bandung, menek no blimbing kuwi. Iya, iya. Gawe ya ini gawe. Hah? Iki enek tunggale Dik, iki enek, Mbak. Piye apa? Joko Bandung tibake Roro Jonggrang to, mergane Heeh. Joko Bandung kowe aja ku malungkung ngono. Dik iki enek sing request garai wong bingung ya enek. Piye, Mas, apa? Requeste Tawang Mangu. Oh ya oke. Padahal ku ya asline lali janjine. Lah kok lali janjine tibake. Ngomongi kok ya. Mboten apa-apa. Lah iya, Pun, nggih Joko Bandung. Ya Joko Badong, Joko Badong. Nggih, Mbak Anip. Ayo Ya, Nip. Ayo Nip. Karena ini kayak sarset Mbak Anip. Ya. Loh, ajakmu jarine kok selak pengen gacoan. Memanfaatkan sisa waktu perjumpaan ing dalu punika sesarengan Wande Budaya. Niki kok mangke kula panjenengan bersama hingga pukul 11. Oh, turu kene bocah.